menciptakan hubungan komunikasi yang baik antara anak dengan orang tua niki, menjadikan anak kita menjadi generasi pemimpin dunia sing iso mimpin. Sampean bayangno nek anake sampean doktrin tanpa ada sharing, tanpa ada musyawarah, tanpa ada komunikasi. Pokok ngene. Kawe cilik bocah yang diperpokok ngene le. Niku kok dadi kawe tuwa ya pokok ngene. Oh dadi carek pokok ngene. Dadi lurah pokok ngene ra kena dikandani. Pak Wo kok ngene-ngene. Karek aku toh. Iya piye? Lah sing dadi kawe tuwa aku kok melok ngoceh kowe. Orang yang dididik musyawarah, orang yang dididik komunikasi dengan baik, ketika dia menjadi pemimpin umat, maka dia juga akan berkomunikasi dengan baik. Lah saiki ana pejabat, akeh pejabat sing sak penake dhewe, iku berarti dia lahir di keluarga, lahir di lingkungan sing sak karepe dhewe. Berarti kegagalan negara atau kegagalan keluarga? Keluarga. Perkara keluarga niki makin bentuk masyarakat. Lah masyarakat niki bentuk pemimpin. Makanya keberhasilan negara niki nek iso ndidik keberhasilan ning gone keluarga. Berarti pokok intine teng keluarga. Komunikasi yang baik, tidak memaksakan kehendak kecuali hal-hal yang prinsip. Mulane ana santri 100 niki, bocah anyar. Sing ora krasan iku 4. Sing siji perkara melanggar memang diolehke perkara rokok. Sing nomor 2 perkara bapak ibuke pengin mondokno, mbane ora gelem. Jadi cukup karo mbane. Aku sampean mati ra ditumboni putuku. Ngono ki lho mengekak komunikasi to piye yo. Ana sing siji ditero bapake ingine dijukuk mbokane. Iki keluarga model piye? Bapake ngetero mondok Rebo, ibuke kemis teko tapi gum jukuk. Ngandani anake nek gak kerasan kon ibu le tak jukuk. Akhirnya Sabtu ibuke jukuk, ngono alasane anake njaluk jukuk. Iki keluarga model piye? Yo minggu nangane ngetero. Gak ning kene wis mulai ora oleh diterima. Ora oleh diterima nek ning kene. Nek ning pondoke Mas Taib oleh diterima nek. Mulai ping 10 mondok nek rono oleh. Nek ning kene pisan wis ora oleh. Artinya apa? Ini berarti keluarga enggak komunikasi. Makane wonten setunggalipun hadis di dalam makan sore, makan pagi bersama keluarga itu ada keberkahan. Mulane penting sarapan bareng karo bojo, sarapan bareng karo anak. Niku penting. Utawa nek esuk geliput sibuk makan malam atau makan sore karo bojo karo anak niku penting. Aja mbok anggap keberkahane sing didahar. Sing berkah niku ya obrolan-obrolane kuwi lho. Piye le bar SD ki ning ndi? Sampe, Pak. Mondok ngene Pak Toha. Moh. Gelem mondok to rawe. Tambah mulai diancam, gelem mondok to rawe. Ya aja ngono cah carane aja ngono cah. Nek ngobrol aja ngono nek nakoki. Anakmu kelas 5 SD, kelas 6 SD. Le aku lho bar ketemu karo Pak Yai Toha. Ora Pak Yai Toha tok le kanca-kancane le masyaallah. Lah piye no Bapak? Kuwi ora tau sinau nyambut gawe kok le. Ya uripe ngaji tok Pak Yai Toha karo kanca-kancane yo ngaji tok. Sugih le. Tumbakane mobil le. Kowe gak pengin le. Kaya penak Bapak ya. Wis pokok mbok piye lah carane. Sing penting anakmu gelem ngono, ora kok moro-moro langsung gelem mondok to ora kowe. Ana sing ngancam, ana sing ngancam. Kowe nek nakal tak pondok kowe. Matek tenan oh, ya Allah, ya Allah. Pondok dienggo guaane cah nakal tak kandhane. Interviune lare-lare niku 30% seperti itu. Kok mondok kula nakal. Perkara kawe cilik, kowe nek nakal tak pondok. Akhirnya ora wani nakal. Wayah gede nakal lagi. Bacot.
pun komunikasi yang baik, komunikatif. Sing nomor itu, mencintai istri dan mencintai anak hanya karena Allah, bukan karena apapun. Sampeyan didik anak, nyenengi anak, ojo arep kepingin di rumah anak sonek tua, kecelik sampean. Akeh wong kepingin duwe anak, sok tak pinterno, bar tak pinterno, terus tak kuliahno, bar tak kuliahno sampeyan tak nikahno, sok bondoku tak kekno dhek, sok nek aku tuwek di rumah, kecelik sampean. Kecelik. Wong winginane ono anak loro guak wong tuane ning panti jompo kae ono. Umpama wayah emakmu mati sampean ora dikabari siap. Ora dikabari wayah mati wis siap. Kuwi harapane wong tuane nek wawancara didik aku, didik anakku gak utak arep pinter iso ben takon ngrumat. Jebule napa? Kecelik. Jenengan nek pengin mboten kecelik, Pak. Didik anakmu sujud ning Allah. Didik anakmu penerus sujud ning Allah. Nek anakmu sujud ning Allah, bekti ning Allah, ora bekti ning wong tuwa. Ora sasangoni donya akeh lah anakmu bekti kerumat sampean, kerumat. Jadi salah mencintai. Aku nyenengi anak sok ben di rumah kecelik akeh wong tuwa seneng anak tuwek ditlirakno karo anake. Karena apa? Karena mencintai bukan karena Allah. Dawuhipun Allah, ku anfusakum wa ahlikum naro. Jogo awakmu, jogo keluargamu saka siksane geni neraka. Artine napa? Kula jenengan didik anak niku perkara supaya anak slamet saka siksane Allah. Supaya anak sujud ning Allah, mboten perkara pengin dirumat. Sampai nek nyenengi anak krana Allah, kerumat sampean. Kerumat. Anak papat, anak limo nyengkuyung pengen ngerumat kabeh ngoten. Kula gadah rencang niku Masya Allah dulure kabeh 6. Dulure 6. Biyen wong tuane niku namung pedagang teng pasar. Iki anake wong biasa. Tapi anaknya dididik api-api sehingga anaknya niku yang dilalah solihah jadi wong mapan. Benulan Bu, Masya Allah anak dong ngekei neng sing 2 juta, neng sing 3 juta, neng sing 4 juta, neng sing 1,5 juta. Tapi anak nemi ngekei royo anak kehakean. Sampai gelang ibuan niku ngerentet. Masya Allah, umroh bentahun, kaji bolak-balik nyumbang pondok, nyumbang musola, dindi disumbang, saking bingung. Anak ini bekti ngoten niku, royoan ngrumat. Lane kula nate mireng teng Arab Saudi. Ono kasus niku 2 saudara. Setiap tahun buka pengadilan. Padahal cara teng mriki buka pengadilan 7 juta 9 juta. Di sana lebih. Buka meja pengadilan kanggo apa? Rebutan ngerumat wong tua. Jadi nek wong tuane kenek kakake adike tahun ngarep mengajukan banding geger ning pengadilan, ibu kudu tak rumat aku. Ngoten. Akhirnya menang adike kakake ngerebut nek kudu menang royokan ngerebut, pingin ngerumat wong tuane. Lah nek ning kene rebutan apa? Warisan. Rebutan warisan piye? Rebutan ngerumat kok rebutan warisan. Mulane wong kadang unen-unen ya Allah. Mbok sitok ngrumat anak papat kopen, anak papat ngrumat mbok sitok. Nemen kopene kok sampean kok tambah ora kopen ngono ki piye? Nemen kopene wong ngaji ati ora kopen piye? Nemen kopene tak bene. Mbok sitok ngrumat anak papat kopen, anak papat ngerumat mbok sitok nemen kopene wong ngaji yo. Sing ora kopen iki wong sing ora ngaji. Ngerumat anak perkara pengin dirumat kecelek. Lah nek wong ngaji ngerumat anak perkara supaya anak gelem nyembah ning gone Gusti Allah, mencintai karena Allah. Dawuh Allah, ku anfusakum wa ahlikum. Kemudian
nomor 8. Nalikane Nabi Ibrahim damel Ka'bah, enten sing nate umroh, enten sing sampun haji ngertos, enten Hijr Ismail, enten makom Ibrahim. Hijr Ismail, makom Ibrahim. Niku zaman sak mangke niku nek ngarani andang zaman biyen. Andang niku apa ya? Ora sing dienggo bangun banjikan ngono jenenge napa? Scaffolding. Lho, scaffolding lho bener. Cuma scaffolding dhek ben ora ning sewan lho ya. Nek saiki rak sewan sitok pira, sakniki mbot scaffolding. Andang-andang wong jaman biyen tukang nek ngarani andang. Mulane makom Ibrahim luwih ndek tinimbang Hijr Ismail. Krana Nabi Ibrahim pun sepuh, Nabi Ismail tasih alit. Wa irja'alnal baita mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah, Nabi Ibrahim mendidik anaknya ikut membangun, melibatkan anak dalam perjuangan, melibatkan anak dalam membangun rumah ibadah, melibatkan anak membangun Ka'bah. Oh, berarti jenengan nek ngaji ngeten iki anak kudu dilibatno ben roh nek mboke bapake ngaji. Lah kok dolanane teng pundi? Pondok sakmene ambane kok. Kok ning kono ben delok kangkang mek opo kae, tuku-tuku pentol kono ya eneng. Nggih. Ora kudu melok ning ngarep ora, sing penting ngerti apa kegiatane bapake. Jangan sampai tertanam memori anake, bapakmu nek ndi cung ngopi. Ilenge anake ngopi ya. Makanya Nabi Ibrahim melibatkan anaknya ketika membangun apa? Ka'bah. Mulane nek nglakoni kaapian. Contoh, ape sedekah, cungke lebokno kotak masjid. Cungke paringi, cung umpama zakat, kae cung ayo melu. Melibatkan anak dalam hal-hal yang sifatnya kebaikan apalagi perjuangan. Nek perlu kaya pipanisasi kaya mau kuwi anak ujak ben ngerti. Delok to, Cung. Bapak polah ngene iki, Cung. Ini kanggo apa tak kandhani? Agama, Cung, agama. Ini kabeh ngulang ngaji ning pondok ya ora isite ya usung-usung pipa ngene. Lah kok muri-wari tok bapak ra tenanan. Lho, penting ikhlase, Cung. Kompake ngono wis pokok libatkan dalam hal perjuangan kudu napa dilibat. Umpama gak dijak anakmu ngerti. Oh iso macak dinas bapak ning pondok mek apa pondok iki butuh banyu. Nah terus iki ana pipanisasi apa to Pak Wilo lu nyedok sumber regasi kono aduh ora kaprah le ngene. Ini gak diwangi ngesakno Pak Toha ra iso masang ngene. Ngecipno Pak Toha ra ngrah dadi tipe ngene. Piye nek usung-usung nang bruk. Lah wong bruk sakmono dhuwure lho, ya Allah, ngono ya dadi yo. Nek gak ning sampean mosok dadi. Ngene iki bapak cung ngene iki. Sok ben yo kowe sing nerusno. Tapi aja usung-usung piponeh kowe. Kaya minimal ya ustaz pondok. Ngono dadi libatkan perjuangan. Nabi Ibrahim melibatkan Nabi Ismail ketika membangun apa? Sing nomor 9 untuk kita mempunyai anak yang nanti akan memimpin dunia ini, Nabi Ibrahim mempersiapkan anaknya sejak dini menjadi pemimpin. Dungane Nabi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi do pengiran ingsun ija'al mugi ndadosaken tuwane ing ingsun muqimas sholati ing wong kang jumenengaken salat wa min dzurriyyati lan saking keturunan-keturunan ingsun. Ya Allah, semoga Engkau menjadikan aku orang yang mendirikan salat dan juga anak-anak keturunanku dan juga anak-anak keturunanku. Zurriyah niku sinten? Zurriyah niku dari kata zarrah. Zarrah niku artinya benih. Zarrah niku artinya apa? Benih. Berarti zurriyah niku anak keturunan, baik dari bapak atau dari ibu.
Ana saka bapak ya diarani dzurriyyah, ana saka ibu ya diarani napa? Dzurriyyah. Dzurriyyah niku artine benih atau anak keturunan. Kata-kata dzurriyyah niki disebut oleh Allah dalam Al-Qur'an 30 kali. Berarti dzurriyyah niki sangat penting. Dan Nabi Ibrahim ketika berdoa selalu menyematkan kata-kata dzurriyyah. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Berarti kata kuncine anak putu kula jenengan kudu selalu didoakan. Bu jenengan nek ndongakno anak putune jenengan sedina suwengi ping pinten? Ping gangsal, nek ndableke anake sampean ping 8. Susuk telu iki. Wong anake ndableke 8 nek ndongakno sedina suwengi ping 5, berarti rak susuk. Mulane gurune terus pegelen yo ngono kuwi. Lah ping pinten Pak Yai? Tidak terbatas, tidak terhitung, kapanpun, dimanapun doakan anak-anak kita. Doakan zurriyah kita. Nabi Ibrahim, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati. Soalnya zurriyah niku ana loro, ana zurriyatan thayyibah, ana zurriyatan di'afah. Dzurriyyatan thayyibah niku keturunan ingkang sae, dzurriyyatan di'afan niku keturunan ingkang lemah. Dzurriyyatan thayyibah keturunan ingkang sae niki ciri-cirine selalu tunduk terhadap perintah Allah. Contohnya kaya doa Nabi Ibrahim, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina. Ya Allah, mungkin dadosaken kula kalih Nabi Ismail niki sami-sami tiyang ingkang Islam dan dari keturunan-keturunan kami. Jenengan nek ndongakno anak putu iki kono apa to trae? Sugih. Mesti. Lah nek kaya korun piye kowe? Anak putumu sugih tapi kaya korun. Tunduk dan patuh kepada Allah. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Terus anak-anak ingkang dzurriyyatan thayyibah niku anak ingkang niru jejak wong tuane ingkang iman. Niki mangke saling mengangkat. Dawuhipun Allah walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dawuhipun Allah, wong-wong sing iman terus anak-anake melo iman. So nalikane teng akhirat tak susulke ning derajat sing luwih apik. Contoh Mas Taib iki cara ngajine ning desa. So ben cara ibadah yo ora patek ikhlas. Tapi klebu swarga. Tapi jannatun naim. Ada anake sing jenenge Nasik, masya Allah. Ibadahnya luar biasa, tirakate luar biasa, mlebu swargane Firdaus. Sing bapake ning Naim, anake ning ndi? Firdaus. Ngoten niku alhaqna bihim dzurriyyatahum. Mas Taib sok ben ditimbali, "Kelo anakmu ning swarga Firdaus, nyusulo." Langsung Mas Taib, "Yes, ning Firdaus, ora ning Jannatun Naim neh." Ya tenanan kok, amin tenanan. Terus diwalik. Sampeyan modele suudzon ngono. Diwalik iki maksude Erik ning Naim, sampean ning Firdaus. Sampean duwe amalan, azan ben 5 wektu. Sampai sok ben jamaah ngaji ati mesti ora ana sing pangling. Muadzin niku sok ben gulune dawa ning swarga. Dadi Mas Taib sok ben celolor. Gulune dawa. Walah Taib. Kowe kok gak mangan blas ya ora, gulumu dawa. Tukang azan niku sampeyan gulune dawa. Tapi pantes Mas, aja kok mbok bayangno sampean kaya unta ya ora. Ya pantes ngono, gulune dawa niku maksude pantes. Mas Taib ning Jannatul Firdaus, Erik ning Naim. Lah gak ning Naim piye kon andan kon terusno ora gelem. Wis dadi guru TPQ tapi ora gelem terusno azan. Wis bapak ning Firdaus, anake neng
anak iso nyusul neng Firdaus. Mana makom yang terbaik untuk bapak dan anaknya niku sok ben dipadakno derajate. Allahumma kuwi jenenge barokah dzurriyatam thayyibah. Sing ora tak contohno kuwi bapake neng swarga, anake neng neraka. Gak tak contohno. Wis ora usah dicontohno. Ya mesti kejadiannya ono, tapi ora usah dicontohno. Harapan kita semua jamaah ngaji ati sedaya niki benjing gadah keturunan-keturunan ingkang thayyibah. Allahumma wis ora usah dicontohno. Terus keturunan ingkang sae niku napa? Keturunan ingkang seneng bapak ibu ing nglakoni apik, anake neruske nglakoni apik. Contoh wonten setunggalipun cerita teng Bojonegoro. Enten tiyang mboten saged ngaji, tapi seneng karo ngaji. Griyane didamel rutinan terus. Didamel rutinan setiap bulan, damel rutinan ngaji, piyambake ngrawuhke kiai, dikengken ngaji, masyarakat sekitar diundangi, diparingi jajan, paringi daharan. Dilalah kersane Gusti Allah, kapundhute husnul khotimah, wayah piyambake jamaah salat kapundhut. Pesene bapake, "Cung, masuk kowe ora iso ngaji, terusno lakone bapak, seneng ngaji." Akhirnya anak-anak ingin damel masjid taklim, rutinan supaya omahe dadi majelis ilmu. Lah niku tandane anak ingkang sholihah utawa sholihah utawa dzurriyatam thayyibah. Dawuhipun Allah, wa barakna alaihi wa ala ishaq wa min dzurriyyatihima muhsinun wa dzalimun li nafsi. Dan aku berkahi kepada Nabi Ibrahim, aku berkahi kepada Nabi Ishak dan keturunan mereka berdua. Oh, berarti nek bapake ngoten niku anak-anak nggih saged nurun keapiane. Allahumma amin. Anak turun ingkang sae niku anak turun ingkang nyedepne nalikane disawang. Bapak Ibu jenengan sampean pengin roh sampean keturunan sing apik ta sing elek, jajal liwat ngarepe bapakmu, liwat ngarepe mbokmu. Nek mbokmu nyawang sampean kok seneng, bapakmu nyawang sampean seneng, oh sampean kuwi anak dzurriyatan thayyibah. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dzurriyatan thayyibah niku keturunan sing ngademno ati, nyawangmu adem. Ngeten iki delok to. Ngaji nang karo bapake nang depan-depane niku. Bapake nyawang anake gak yo adem ceras. Ngarepe bapake melengak ngetan mantune jajal piye. Iki keluarga nang iso kaya keluarga Nabi Ibrahim ini masyaallah. Ngarep anake melengak mantune dan mengguri putune. Wah. Mirip ya wis ngoten niku dzurriyatam thayyibah. Sampeyan bayangno. Ning warung kopi rokokan bareng. Istiqomah pendak jam 8 esuk sampai setengah 11. Nganggur le. Iya, Pak. Bapak ya padha. Kayak susah. Mantune wedok kerja golek sandang pangan, sing lanang nganggur. Insyaallah. Pun mugi-mugi anak putu kula jenengan sedaya dadi anak putu ingkang dzurriyatam thayyibah. Mempersiapkan anak sejak dini untuk menjadi pemimpin. Jenengan nate mireng Muhammad Al-Fatih, sang penakluk Konstantinopel. Itu sejak kecil kamare pun diparingi peta. Di sing dikuasai Israel, di sing dikuasai Roma, di sing dikuasai Konstantinopel, di sing selalu dikasih tahu oleh bapak-bapaknya, kakek buyutmu, jadmu. Rasulullah Muhammad bersabda bahwa di antara anak cucunya nanti umat terbaik, pemimpin terbaik adalah yang bisa menaklukkan Konstantinopel. Ngunu kawe cilik iki kudu dikuasai, iki kudu dikuasai. Muhammad Al-Fatih.
Lah ngoten niku jadi menyiapkan kader sedini mungkin. Lah napa jenengan nggih ngoten, Pak? Sami. Kula nek ngobrol kali anak kula nggih sami. Sok ben le ning kene kudu ana universitas. Kuwi kudu ana doktor kabeh 3, S2 nek kabeh 8. Zaman kuwe dokter kudu 5, wis kudu dadi universitas. Ya mung cerita tok. Lah sok ben eneng to ora? Ya wallahu a'lam. Paling aku yo dikholi paling. Ini Mas Taib ya tambah nemen. Wis dikholi ping pirang puluh ya, Ban. 20. Monggo kalau sareng-sareng almarhum Mas Taib niki riyen gawe guyon ning pondok. Nggih. Ngoten. Cerita-cerita itu sama halnya dengan apa? Mempersiapkan mereka sejak dini bahwa kamu akan menjadi pemimpin besar, dan ini yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim pada anak-anaknya. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Terus anak-anak Nabi Ibrahim ini anak-anak yang melanjutkan estafet kepemimpinan bapaknya. Jadi bapaknya jadi rasul, jadi nabi, ternyata anak-anaknya juga menjadi rasul, menjadi nabi. Bahkan ada yang mengatakan bahwa 19 dari 25 rasul itu keturunan Nabi Ibrahim. Ada yang mengatakan 12 dari 25 rasul itu keturunan Nabi Ibrahim. Sak monten kathah. Aseiling metode pendidikan yang pun Nabi Ibrahim, jenengan boten sah gelap, kudu larang, kudu elit, tidak. Pendidikan yang terbaik adalah di dalam rumah kita. Satu, berbakti kepada orang tua. Lah nek bapak ibu wis masalah karo wong tua, ya anake iki bakal niru. Sing nomor loro golek bojo sing salehah. Nek gurung salehah kudu dididik. Melete mulai dijolno melete nih. Wes, oke. Sing nomor 3 kudu sering didongakne. Sing nomor 4 kudu kena digawe contoh menjadi suri tau. Terus nomor 5 memilih lingkungan yang baik. Memilih rumah sebelum keliru. Memilih tetangga, memilih lingkungan sebelum memilih rumah. Al-jar qabla dar. Sing nomor 6 harus selalu berkomunikasi yang baik dengan anak. Sing nomor 7 kudu mencintai, bukan karena kepingin di rumah, tapi nyenengi anak perkara Gusti dijak sujud ning Allah, dadekno penerus sujud datang Allah. Sing nomor 8 melibatkan anak dalam perjuangan. Nek Nabi Ibrahim yang melibatkan anak dalam membangun Ka'bah. Sing nomor 9 mempersiapkan anak sejak dini. Sing nomor 11 meneruskan estafet perjuangane wong tuwa. Pun lelajengaken. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakah wa kanu lana abidin. Ingsun Allah ndadosaken Nabi Ibrahim lan anak putune dadi pemimpin-pemimpin umat sing maringi petunjuk dhateng perkara ingsun. Ingsun paringi Nabi Ibrahim lan keturunane nglakoni keapian, jumenengaken salat, maringaken zakat, dan mereka kepadaku hamba-hamba yang menyembah. Waluton atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu minal qaryati allati kanat ta'malul khaba'ith innahum kanu qauma saw'in fasiqin. Wa adkhalnahu fi rahmatina
innahu minas shalihin. Wa Lutan lan ing Nabi Lut ataina maringi sapa ingsun hu ing Lut hukman ing kenabian wa ilman lan ing ilmu wa najaina lan nylametaken sapa ingsun Allahu ing Lut minal qaryati sanggeng penduduk desa allati kanat kang ana apa qaryah iku takmalu do nglakoni sapa ahlul qaryah al khabaitha ing pira-pira perkara laku ala. Innahum setuhune ahlu qaryah iku kanu ana sapa ahlul qaryah iku kaum sauin, kaum kang ala fasikina pira-pira kang padha fasik. Wa adkhalna lan nglebokaken sapa ingsun Allahu ing Nabi Lut manjengaken fi rahmatina ing dalem rahmat ingsun. Innahu setuhune Nabi Lut iku minas sholihina, setengah saking pira-pira wong kang padha saleh. Ingsun maringi Nabi Lut kenabian lan ilmu. Ingsun nyelametke Nabi Lut saka penduduk desa inggih punika penduduk Sadum ingkang seneng lakoni perkara-perkara ingkang jember. Napa ingkang dipun lakoni? Wedok seneng wedok, lanang seneng lanang. Utawa ya seneng wedok ya seneng lanang. Jenenge apa Mas Taati? Lesbian lu. Yo lho LGBT Lamongan Gresik Bojonegoro Tuban nek nyebut LGBT Lamongan Gresik Bojonegoro Tuban lah LGBT mu ki apa? Oh mbah aku yo ora roh soalé wong nyebut niku beda-beda kanca-kanca kula sing alumni luar negeri iku jenenge LC. Lah Pak Eko niku yo sering muni LC tapi kok ora alumni luar negeri. Ciri Pak Eko LC niku apa? Cinta di atas sofa berakhir di nota. Opo kuwi LC model opo? LC kok ngono kuwi? Yo. Piye Mas Taib Dek, Mang? Ora pinter sampean babagan ngono kuwi. Yo, LGBT Lamongan Gresik Bojonegoro Tuban. Tapi kaum Nabi Lut niku kaum LGBT. L apa? Lesbian. Gini apa? Gay. Lesbian lah wedok-wedok. Gay lanang. Terus B ini apa? Mbah apa kuwi pokoke B ngono wae. Terus T ini apa? Taib. Ya mbah wis pokoke ngono kuwi lah. Pokok barang sing ora bener ngono ya kaum masauin fasikin. Angel-angel. Nabi Lut diparingi kenabian, Nabi Lut diparingi ilmu, dislametno saka kaum sing seneng lakoni LGBT ngono ya. Pokok sing barang sing boten bener. Innahum kanu qaum masauin fasikin. Temen kaum Sadum wong-wong sing lakoni LGBT niku kaum ingkang ala ingkang fasik. Wa adkhalnahu fi rahmatina ingsun manjengaken Nabi Lut di dalam rahmat kasih sayangku innahu minas shalihin. Nabi Lut kegolong orang-orang yang soleh. Bapak Ibu pangapunten, Nabi Lut niku gadah anak wedok loro. Tak baleni Nabi Lut gadah anak wedok loro. Duwe bojo wedok jenenge Wailah. Sinten bojone? Wailah. Dik wau Nabi Ibrahim duwe keturunan sing zurriyatan thayyibah, soale bojone sholihah. Nabi Lut niku nikah karo wong wedok apik. Asale apik jenenge Wailah teng Sadum. Saat itu satu-satunya orang yang menentang LGBT hanya Nabi Lut. Hanya Nabi Lut yang menentang homoseksualitas dan mengatakan homoseksualitas lanang do lanang wedok do wedok itu sebagai kejahatan tercela. Padahal kaum Sadum itu sudah sepakat itu legal formal. Coro secara undang-undang wis legal. Tapi karo Nabi Lut terus disampaikan. Makanya tulung sing berjuang neng agamane Gusti Allah istiqomah kaya Nabi Lut. Tapi nek ngrumat bojo nek iso
Aja kaya Nabi Lut. Dados ngeten. Saat itu penduduk Sadom itu resah dengan keberadaan Nabi Lut karena semua ditentang dan hujah-hujah Nabi Lut selalu menang. Apa yang disampaikan umate, keseharian, kebiasaan dientahi karo Nabi Lut sehingga meresahkan Nabi Lut ini. Kemudian ada wanita tua, cara seniore kaum Sadom. Siapa yang bisa menghentikan Nabi Lut? Orang tua ini menjawab, ada. Siapa? Istrinya. Nabi Lut itu tidak akan pernah goyah oleh siapapun, tapi dia bisa goyah dengan istrinya. Kalau istrinya sudah sepakat dengan kita, maka Nabi Lut tidak akan pernah bisa menyuarakan anti LGBT lagi. Bagaimana caranya? Sudah itu urusanku. Wong wedok tuwa niki sowan ning gone Wailah. Namun Nduk, piye kabare Nduk? Sae, Mbah, alhamdulillah. Lah bojomu ning ndi, Nduk? Bojoku kula niku tiyang ingkang sae, Mbah, asmanipun Lut. Lah sakniki teng pundi? Kirangan medal, mungkin menyuarakan apa yang menjadi tugasnya, yaitu Rasulullah. Nduk. Lah kowe ngene iki yo ngerasa cukup ndukmu. Napa to Mbah sing kurang nggih urip nggih sederhana ngeten mawon. Omah cilik ngene iki, Nduk. Wis mulai. Anakmu pira, Nduk? Kalih, Mbah. Lah karo Nabi Lut dikek apa? Nggih makan seadanya, Mbah. Delok Nduk pangananmu. Ya Allah. Pangan kaya ngene iki, Nduk, nek ning jaba kono dadi kotoran, Nduk ngene iki. Kowe kok gak susah babar pisan dirangkul, nasibmu kok ino, Nduk yo. Kowe gak pingin, Nduk, diseseli perak yang di situ harganya mahal. Diseseli loro. Nduk, urip kok mbok ngel-ngel duwe bojo apik tapi nek loro ngene iki ya lara, Nduk. Omah kok kaya ngene-ne, metu-metu to, Nduk, ben roh omah apik. Iki lho ora pantes kanggo wong wedok ayu kaya sampean dirangkul. Nangis bojone Nabi Lut. Masa yo tenan yo ngono. Diangen-angen masa tenan. Ngene lho, Nduk, sekali-kali dolan ning omahku ben roh nikmatin donya. Aja nurut temen-temen karo wong lanang, ya lara ngene iki nasibmu. Terus diprovokasi. Ya hati-hati, sing dadi ustaz hati-hati sampean. Lah napa ingkang kedah kula lampahi, Mbah? Dolan ning omahku, kok tak kabari. Lah perak iki wis kanggo sampean wae. Kowe gelem dolan ning omahku tok aku wis matur nuwun, Nduk. Dadi aja gelem dadi dicengkram laki-laki, Nduk. Kowe nek nurut karo wong lanang dicengkram kaya Lut ngene iki, kowe ora ro njowo donya, kowe ora ngrasakno ayem, dibodoni bojomu kowe ngono. Kowe ngerti to ora? Tanggung jawab ngrumat ibu kuwi sapa? Anak lanang. Sok emben anakmu wedok-wedok digawa bojone. Kowe gak duwe anak lanang ditinggal Nabi Lut rabi neh, kowe melok sapa? Larat kowe lara kowe ngono. Iki ning kene ape tak waca sampai setengah 10 ora rampung-rampung ya. Pokok pada intinya seperti itu. Akhirnya dolan tenan, dikak tambahin neh, dadi wis 4 perak. Setiap kowe ngekek informasi apa wae tentang bojomu, tak kei sak perak. Jadi akhirnya bojone Nabi Lut ini menjadi informan orang-orang LGBT supaya iso ngalahke Nabi Lut. Sehingga kepercayaannya semakin terkikis ning nggone bojone, akhirnya ngiwangi wong kafir. Oh ternyata kaum Sadom dilaknat oleh Allah karena dari istri yang durhaka. Mulane nek nyekolah no anak neng TK, hati-hati nek konconan karo wong sing padha-padha ngetero ning TK. Wis pengaruh. Lho, gambaran wong tua menglo ketoke apik tapi modele ngono kok modele. Bojomu buruh ning di Surabaya. Lah, mulai pirang dina saulan pisan kok gelem kowe. Kok gelem?
Lah motormu kok elek ngono. Teko omah terus nyaprut. Kok ning wis bar ngetoro anake sekolah TK, mulai jatah nyaprut tak kandhane kowe. Mbah oleh cerita apa ae modele. Bojone sampean yo ngono ta model. Lah iku anggapen wong wedok tuwa sing rangkul bojone Nabi Lut sing asale apik dadi pengkhianat sampai kafir perkara kekurangan dan merasa kekurangan. Akhirnya wakilah niki pangapunten. Ketika kaum Nabi Lut niki disiksa oleh Allah dengan hujan batu, dadi siksane kaum Nabi Lut udan watu gede terus bumine diwalik. Niki siksa untuk kaum-kaum LGBT. Akhirnya Nabi Lut niku asline arep tekane siksa pun dikabari kalih Nabi Ibrahim, dhek metu karo anak bojone. Nabi Lut duwe sandi neng anak-anak. Pokok ketika mendengar apapun, gemuruh apapun, maju ojo melengak mengguri, melaku ojo melengak menduri, melayu ojo melengak mengguri. Jadi kata kuncinya apa? Melengak mengguri. Wailah niki Bapak Ibu, niki nderek Nabi Lut asline roh nek siksa arep teko. Selama wailah berjanji kepada kaum Sadum, perjanjian membantu informasi, Nabi Lut mboten pirsa. Dadi ono istri durhaka model ngoten niku. Dadi kondo bojone lanang ora roh. Akhirnya ketika Nabi Lut dan anak-anaknya ini berjalan lurus tanpa melihat ke belakang, wailah niki krungu gemuruh ana apa gedebuk, ana apa cara swara gemuruh ngoten niku dhek penasaran. Melengak samber watu. Ada yang mengatakan seketika tubuhnya menjadi batu. Perkara durhaka. Mulane istri durhaka melahirkan anak-anak durhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Pelajaran saking Nabi Lut niki napa? Setunggal, homoseksual itu sebagai kejahatan tercela. Selamanya kita orang beriman melawan yang namanya LGBT. Selamanya. Yang kedua, homoseksualitas niku melanggar fitrah manusia. Lumrahe wong lanang ya seneng wong wedok. Aja kok lanang seneng lanang, wedok seneng wedok. Terus lumrahe wong ya nikah, maksudnya nikah. Lumrahe wong ya kudu napa? Nikah. Nek ene sing golekno ya nikah. Nek ene sing gelem ya nikah. Dene kok sampai kapundhut ora nikah. Entah karena syuhul ilmu, entah perkara ya wis golek, mbuh jodohku ki luron to piye yo. Sabar, sok ben duwe bojo ning akhirat. Allahumma sabar, sok ben duwe bojo ning akhirat. Wis. Niki terus orang-orang pengikut kaum Sadum, wong-wong sing pengikut kaum Sadum niku selalu menghina ajaran-ajaran agama. Dadi pangapunten, wong-wong sing setuju karo kaum Sadum niki akhirnya mengakibatkan dosa baru. Dosa apa? Dosa menghujat ajaran-ajaran agama, melawan hukum alam semesta, menjadi agen kesesatan dan agen kepalsuan dalam kehidupan. Atas nama nafsu, tapi mereka sebenarnya tersesat dalam kepalsuan. Mugi-mugi anak putu kula jenengan sedaya dislametke kalih Allah saking homoseksualitas niki. Allahumma. Soale winginane ning media sosial ono, ning Bojonegoro wis ono grupe, sampai lanang padha lanang dadi nganten. Duwe anak sitok, ya anak saka bojo dik biyen. Lah wedok padha wedok, sakniki do upload wis ora ning do duwe isin. Makanya penting ngaji ngeten niki, dan ternyata lanang do lanang, wedok seneng wedok, itu adalah peninggalan orang-orang terlaknat dari kaum siapa? Sadum. Mugi-mugi Gusti Allah melindungi keluarga kita, anak-anak kita dari perbuatan tercela itu. Allahumma